Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi iki aku ceritane kan mengharap dolan nang ndi Waduk Pondok. Soale pengen ngajak mlaku-mlaku Mbak Sita kok digawe nangis terus. Nek ta. Ya. Iki engko aku pengen Mbak Sita ajak mlaku-mlaku rono. Lagi aku sekalian ngajak Dika, Rio, Mbak Otit. Pokoke engko sak keluarga kah? Piro? Pokoknya nek 10 kakak. 10 kakak. Dijak ya 10 kakak. Mbah, kowe arep ndi? Ada di Mbah. Arep. Ayo ta, Mbah. Ayo. Kita gambar telu. Ayo. Kita jak mancing. Nah, aku nggo pancing, Bos. Pancingmu elek mana? Mancing arep pedrok terus iki apa? Cina. Cuma spil nih gak oleh. Nggo pancing, engko aku meh karo mancing, Mbak Sita takon Jalan-jalan ya. Magang gawani. Dilon pancingku karo pancingmu jajal dilon rapi ngono aku. Nangmu, ya tapi yo keberatane to, Kak, keberatane. Abot tekmu ndelok. Enteng e. Iya ki enteng ki sekali nyanganmu ki ya. Ya. Iki sekali oleh iwak gede. Ngene, turun. Gak iso. Ngono. Lah iya. Ndak, Bu. Bu. Iki piye sida ora to? Galah. Ambune kak eno. Berapa weteng? Lah kabeh kase ngono. Kaos wis kadung SKT sedulur kula channel ki selalu DHT lho, Kak. Ngono lho. Ulap kan. Jan. Kabeh iki Oh, enggak maksudnya kayak ya apa? Rio nggawe kuwi. Terus Ali nggawe kuwi. Aku iki aku pedher kuwe, Mbak. Spil. Lho. Terus sedulur kula channel lho, Kak. Iki piye to iki maksud iki? Sedulur kula channel ya padha kabeh to, padha. Wah, sido. Harus dijak mancing ya kau sedandan. Mancing lho. Nggo pancing nyen. Wis yo rasa ayu-ayu kok ning kono ki engko panasen. Ya tak kali jaket, Kak. Jaketan bareng, Jan. Lah piye? Aku lho ora. Kan panas e pol, Kak. Ora. Aja jaketan, aku ora jaketan. Lah mosok makan manut kowe to, Kak? Jaket nang ngene. Ya kan Bos. Mari. Ora nek panas. Ora ngerti to panas kok rene. Ora. Panas apa to? Panas dalam apa? Membela apa Dingin. segar dingin. Karo adem sari. Ora untune geget ya. Geget. Keto. Mas Rio 22. Iya. Oke. Itu. Duh. Oke. Sing jerimu bakal sayur kuwi ta. Sama. Pawan kok. Bae. Dua-dua. Ah, nilai jaket kaya aku. Bos, sing ngono tinggal videonya dilanjut engko nek wis ngumpul karo Teman-teman. oke. Nah, iki lho, wong lho dinteni malah kendang ayu. Lho nunggu nih kayak ngene iki lho. Gak nyare ndi to? Lho, iki piye to? Areng. Lah jere mancing. Wong aku ora padha nggo pancing Iki lho. Iki nggo pancing ya apa to? Rizky. Telu pancing. Iki lho aneh iwake enak. Banyu yang keren banyu ya nang iwake to yo. Iki esmu lho mbok pancingan iwake. Heeh. Iya. Sik. Kok iso? Lah bengane pajek iki resto ya. Heeh. Wis mek lumut bro kowe. Lumut kan munggah ra gelem. Wis nggo pelet, nggih pelet. Pelet wis digowong wong to. Kanek-kanek. Eneng. Tenan ganti pancing. Meneng kono tak sewakno nek pancing e. Duh.
Ana sewa pancingan ya. Ki piye to? Ya enek to? Ini nang apa karae? Ya karek ngenteni Bos sate. anu PT Semoyo. Omonganmu lho kesutan lho. Apa jadi ki rencanane memancing ki karo ngajak Mbak Otit. Mancing bos, mancing ya. Oke. Bayo, tenan guys. Gak payung to? Hah? Gak payung. Payung iki apa to arepe? Apa to pedhot bisa nginep. Karo go payung, go apa? Yo. Yo iya to, Kak. Kok Nek malah. kono aku soalnya posisinya panas ya. Men kono ae? Gak. Panas piye to? Ya digledakno tinggal kerdu kok. Kok iso dikira kan dulu. Nah, iki kan dekane kan Mbak Sita kan wis digawe nice terus ayo. Ya. Ya sekali-kali jak iblis. Mas Dewi ya ojo. Pakai tangan waduk. Ya nangis sesar. Wah, Perhatian. ana Mbak Anita ki mau cocok Lah kok. jadi ceritane iki arep mancing Mancing, iki. guys. Mancing. Sing Dino kok mancing keributan ya sekali-kali mancing. Iwak. Nah aku ki dino-dino kan mancing emosi. Ngono lho. Dadi ki yo sekali-kali menenangkan diri lah mancing ngono lho ning waduk. Jadi Kingko, yo takon gandol Alvin, Rizky karo aku, Dika karo Mbak Otit bos. Iya, laku. Kan yo dhewe. Kuwi numpak repo. Sopir Itu karo anu Donatur. donatur. PT PT Semoyo. Iya. Lho, lha PT Semoyo karo sapa? Anake. Karo anake. Oh. Bukan. Bukan karo Dika. Bukan. Bugang karo aku, bugang. Kethek kae karo aku kethek. Mana bos? Ayo. Action apa? Tamel. Enggak umum sekali. Lagi kayak trek ke bola-bali ya, guys. Ali karo miatur. Ada karo Miatur. Di Umiaton. Mau kemana kakak? Waduh, kok lali. Kalau beak gombyok pancenge. Lho apa dene? Mati. Berano aja. Pancenge piro? Pancenge piro? Telu sapa? Ada iwak apa to iki? Ada iwak. Oh. Ada iwak aja ngono. Aja nek sadar ke Iya, digogo. yang gede. Ya Kok engko apa tinggo? golek ning kono engko. Buat iki kaya watu ae. Enggak. Buat. Aku Ya tuh mau mancing gogo sama nembane lho. Mau mancing sama nembane kudune mulai yo Abot. nyewot kol tepak ngetok menak. Wah, go dipancing. Gendera pemancingan. pancing. Berasel. Lebok ning lho. Pemancing. Ra iso. Mancing. Minggu wis pancingku tak bekno ning kono minggu. Lah yo iki. Sing Gantine lho, yo piye? gandol pancing iki kok. Eh. Gandol pancing. Pancing asa gandol ana. Betul Mbak Idi ya. Ndak nama jangan terus iki ngenteni kowe tok lho. Mau sampeyan biyen iki. Lah semuanya kan dia, PT semuanya. Lho aja-aja ayu budal. Waduh pondok lah. Oh. Iki lho sing anu. Ya iki munggah apin. Wah, Nemu kok nemu ngomong piye, Pin? Pin. Nah, iki pae sarpadin ngono. Ah, ya kerja Kak, jare popo. Ki sido ora to ngono. Sida apa ora to? Anak yang tidak sabar. Alis pindah gede ya. Sido ora to iki. Wong paling ngenteni ya. Kene malah sing ngenteni. Genten-ngenteni. Ya berarti enten-entenan ngono ae. Temen to. Aku ya. Jadi iki wis sampe 10 menit ya, Kak? Dung enak iki. Ya nek sak ndekmu wis. Tekan omah. Yo kudu ya apa? Sopo iki? Iki mergo 5 40. Kira-kira kan akeh wae. Jadi ngono iki meh rencana mancing rombongan sak Indonesia Raya. Rombongan nyeni ya. Melu kabeh. Iku ceritane pakane apa? Lah Lah mancing lha piye to? Lho. Asli mau. Ceritane Golek aku cacing, nyuruh golek golek pakan. pakan lu. Misalnya Oh, ada alah. penjualnya apa? Ada penjual Yo aku tak bakul. pakane Akan toko kerep. kan kalau aku kan wis dawa. Aduh iki dawa. Aku ya wis dawa. Iki kok nek masalah pakan golek ning kono. Soale nek ning kene Gila cacing ngene lek anu kono. dulu jiwa. Tuku tempe lho, tempe Ngono tok. setengah mateng. Iki Iki pakan. jadi kan.
Ning kono gampang namanya makan ya. Tenang ya. Yang penting awake dhewe teko kono. Itu. Ngene kono nek Terai kok. Nenek. Tak pengen makan Mas tengah. Pancingku sak menit. Ini sak menawa ning kono ya mengko mancingmu ning golek kolam. Iya. Waduh, Ning pinggir. ning pinggir-pinggiran. Ning ombake ngono kae. apa dawa? Jenenge anggo pancing dawa. Apa dewa apane tadi? Waduke maksudnya jero mati. Ora dewa. Ah. Oh, ora tau ana. Duh. Wes, Pancingnya ceritane nanti ngejelik. aku kan gak nang dijelek to. Gua golek nang alase. Iya to. Ngono bos, iki dene rombongan mancing, pokoke dongan nang golek abot. Amin. Nek ora apa iki pandang ya. Kadang muncul. Kalau ya pancingnya bakar gentanan lho kok malah. Kalau lah manggang kowe. Jadi ngono konten tak kira makane pokoke sekian dan terima kasih ikuti video berikutnya. Jadi salam asoy. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi Orang tambah. Wabarakatuh.